Pancen wis noyanayu Baskara Titimangsa yen to kembang Slagayama iku kapintake marang jeneng kita kabeh ing wektu iki mapane ana ing Kahyangan Suralaya. Dumunung ana ing Kawah Candradimuka. Nanging sranane bisa kaboyong kudu Pandhawa ingkang boyong. Rakamunata Ndarawati wis tunggu ana ing Kahyangan mung kari kita kabeh yen pancen ngudi katentremaning negara kita kudu wani nyemplung ana ing Kawah Candradimuka. Nanging yen kita ora wani nyemplung ana ing Kawah Candradimuka aja ngarep-arep tentreming kraton ing Amarta awit Wahyu Sekar Slagayama ora klakon kaboyong. Mengkono kula kepiye Sena Cantutku mergo tamyuring wareku mleping tirta sumunduling wentis tanggung jawab pancen abot sanggane baru kakang. Luwih-luwih aku sak kadang angesuhi wong sak negara. Ana tentreming kraton kowe lan aku dadi pangalembu nang yen ana rusak ing kraton ora urung bakal dadi cucuan. Tinimbang negara rusak becik prayoga aku sak kadang nyemplung kawah goleki tata tentreming negara. Apa kira-kira pun kakang sak kadang kuat manjing ana ing telenging kawah? Mapan ing kono papan ing kanugrahan tak kira ora apa-apa senajan mati wong lima urip ya wong lima. Janaka kembar tata-tata nyemplung Kawah Candradimuka Dimas. Jeneng kita ora ngerti yen to ulun jlomprongake. Ulun cemplunge Kawah Candradimuka kang sejatine bakal ulun gayuh patine. Kinarya mangsaning baju barat Bathara Kala sak andane. Ing dina iki cupet nyawane para satriya Pandhawa sukertaning jagat. Sang Hyang Guru ki kaya ngono kuwi. Dianggep aku ki wong wadon sing ora ana gunane apa dianggep patung. Lah kok ngudara rasa Gusti ku bakal dicemplungke ana kowah. Aku dianggep ora ngerti ya senajan to wong wedok ya kudu ngetokake lelabuhane turap kanggo negara. Ana tentreme negara ya kepenak uripku, ana cilakane negara ya dadi sungsang sarik urip. Oh iya, tak aturke pabarisan.
katori sang Gatotkaca nampak sigra ngamban Jumantara mulat para wadya Balakurawa mirih sang Narpati Karna Antasena anapa Kang kaya ngenteni kambange watu item kahananing kraton Ngamarta kang saya suwe ketok kekes banget. Kok urung ana kabar Kresna kondur ya Kang? Iya. Lek, Lun. Wis krungu kabar Kresna kondur? Dereng, Nggir. Kakang Antarja aku ya durung ngerti. Apa yen ngono prayoga awake dhewe melu nglebur laku njalak peninggal njajah desa Milangkara. Semelang yen nganti ana kedadian telik Sandibaya mengko bodholing pabarisan rusaing negara aku karo kowe dadi parang jujuan. Nedeng-nedengi imbal wecana kocapa pladaripun abdi dalem bandi. Gusti Senopati kula tiyang setri kumawani manjing wonten ing papan pakuwon panjenengan tadah teduka Gusti. Sapa iki? Mbok aku ora patek kenal kok siji wong wedok. Kowe sapa yu? Iki kula menika abdi dalem ing Ngamarta. Kula menika Ndyah Wara Lungit. Iki ta wujude iki. Nggih kula. Ingkang kula kinarep Parbatang. Ayo. Pelajar kula wonten ngrasa paduka Gusti Senopati sedaya ngaturaken gendrawasan. Kedrawasan ora gendrawasan. Ana apa? Menika wau kula rak sowan wonten kedaton lados Gusti kula nata agung Ngamarta sak kadang wusana. Lajeng wonten Bathara Guru rawuh. Oh. Guru SMA. Guru Suralaya. Oh, Bathara Guru. Nggih, nggih. Lah ing ngriku wah lek omongane lenggok-lenggok ngendikaken yen wayu wis ana ing Kahyangan Suralaya nggih dojuku nanging sing juga kudu Pandhawa 5 Kresna nang kana tunggu lajeng Kang Ramadaya bidal sak samunipun bidal Sang Hyang Guru Ngudarasa iki matine para Pandhawa tak cemplungke kawatandra dimuka lebur papan tanpa dadi duh Gusti Senopati kula sumanggaken kados pundi ngantos ingkang Rama sedaya lebur papan tanpa dadi mingis-mingis kordanira mulat risang Sena putra kang manjing ayuda Kang Mas Antarja kula nyuwun tetimbangan kados pundi prayogi wis rasa kesuwen Senopati kabeh munggah Kahyangan Bedah Suralaya.
Werkudara kaya ngene sumuk ing kawah Candra Dimuka. Banjur kepiye Dimas, apa kira-kira kuat pun Kakang sakadang? Kados pundi Kang Mas? Mbok inggih kula suwun anggenakna pretangan ingkang permati Koko Prabu. Kula kuwatos senajan to menika dawing Jawata mbok bilih namung badhe njlomprongaken dumateng kula sakadang. Aja darbi wus kang kaya mengkono diantepi mati sepisan urip pisan. Ing kono papan kanugrahan Jawata pancen ora wentala nyemplung cemplunge ya sayu nyemplung bareng Dimas. Baskara titi mangsa Pandhawa lebur papan tanpa dadi kurang bejo bakal dadi intiping kawah awor karo lendhut bledhobo. Yen pancen wis ana tandha tengara kuwanda kang kemampul bakal ulun jala nganggo jala sutra. Ulun paringake mapan kita kabeh pepintaning Bathara Kala saandhane. Wijiling sasangka tinon sangking puncak ing arga Amadanging bawana Bapa Bathara Guru wis kondur. Pukulun sampun kondur pukulun. Bathara Kala lan Betari Durga iki. Kados pundi di Kakang Rada napi ulun wedharaken dinten puniki sampun dugi titiwanci ento Pandhawa sampun nyemplung wonten kawah Candra Dimuka. Bala blayan. Siyos dados tadhahipun Bathara Kala mekaten Kakang Rada. Wah, bejo kemayangan biung. Sawisna pedhang bedama tak nggone nugeli bangkene Pandhawa. Iya nggih tak cawisake. Yo dadi apa martapa dae. Pandhawa dadi tuladan kang becik tundhone dilebur merga saka kamurkaning Bathara Kala. Sing bejo-bejo, sing kepenak-kepenak, sing cilaka-cilaka. Sing
Sing bejo para dewa-dewa sing andane Bathara Kala ya mlebu metu ana. Ana sing metu turon, ana sing ngarep-arep panganing Pandhawa sak. Ah, kuwi cilakane nang ngono. Mongko janji Pandhawa lebur papan tanpa dadi iso kelakon jagat nyomplang. Nek ngono Wandradha arep mrinane karo Patri Pandhawa kon mangan sisan apa piye? Ayo panganan nar tumor. Geleme dhewe itu meh diwenangke mangane njur nekat wae. Jajes. Demera bayar. Mapan kuwi dadi pepintan. Ya pepintan kudu eling waton mangan ya cilaka. Sampun to Kakang Nrada ampun ngantos diya dinya. Kinarita rikala imbal wacana Sanghyang Permesti Bathara Guru. Ingkang den enget-enget kejaba mung nggenura nyirnaken para satriya ngamarta. Pocapa swara kang pating bertek pating jerit. Guru duging para dewa mlajar halok yen kayangan kunggahan kraman. Bathara penyarian ulun. Ana apa kita mlayu? Aduh kedrawasan. Kayangan dados sungsang bono bali. Amargi Gatotkaca Antarja Antasena Setyaki ngamuk wonten kayangan mboten saged pinambengan dhumateng para apsara. Haleluya. Syukur dos pundi Kakang Nrada. Pun pasrahke Bathara Kala putra-putra Ngamarta sing do ngamuk men do tanduk. Kala, apa kalau kon tanduk mangan Gatotkaca nek kepengin copot untumu. Letak wesi. Wandrada suwiyah-wiyah karo aku. Kula sumanggaken pukulun risaking kayangan Bathara Kala aja mung kendel wae lenggah tak labrake. Takut maringkun siyung nyoma wingis netra lir magroyang Gatotkaca ngamuk ya dasar nyata karo Antarja ya dasar nyata. Ayo dewaku njaluk mati. Apa sababe teka banjur ngatonake kekendelamu wani njaluk mati? Pepundhenku Pandhawa kang lebur papan tanpa dadi guna apa aku urip ana mercapada. Sirnaning para pepundhenku kudu bareng karo nyawane Bathara Kala. Mayar temen. Wani karo aku wong Ngamarta aja maju jen kerubutan kalian. Otapa rikala Bandayuda putra-putra Pandhawa lena ing kaparinang kataman Kemandel Sanghyang Kala satengah kontal dawah wonten ing Madyapada. Mung Raden Antasena kang keplajar
Jelas ora karu-karuan Kakang Gatutkaca, Kakang Antarja, Pak Cilik Sencaki lan tak kedhepake Bathara Kala ngamuk. Wah, kaya barungan didiandani. Ora muka lan antamane bakal mangsa pepundhenku Pandhawa. Iya. Ning durung tekan titi mangsane kamurkaning Bathara Kala bisa musna Sak pungkurku nedya goleki Wakresna. Yen ora ana Wakresna bakal bisa tentrem kayangan Solo. Asem mayar gandes obah pacak dodo kulota ning nang nang nong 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 ning nong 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 bocah apik kok. Lantip tenan pikiran. Lantip. Bisa nggaruk gamelan kok. Ning ngalem sing tuwa ngingkrik-ingkrik. Ndae basa mumpuni apa ora? Bludru kemulan. Kang becane dhewe-dhewe kok Ren. Kowe ora sembrono. Nek ana wong ngalem karo anak rumangsa kowe padha meri ae. Pancen wong-wongane pancen nggukarmu dhewe. Ye, ra kena ye. Kakang Semar, Nun. Sakjroning lumaku tumrap rasaku kok kaya rumangsa kajigung-jigung sikilku. Iki ana pangaribawa apa Kakang? Mboten wonten napa-napa. Pun mang percaya kali kula pun mesti tata titi tentrem ayem payem. Engko nek tak ruruhi nesu kae. Ayem-ayem kok payem. Mengko gek suja numusi pasumpenan kurikala semana Kakang. Mboten napa-napa. Napa-napa niku mestine ajeng diparingke rak ampun wonten sasmita gaib. Iya. Jaranan jalaran. Ame jalaran kok jaranan. Panjenengan sampun ngagem salira Bathara, temtonipun boten badhe kekilapan menggah sasmita gaib. Iya, Kakang. Trisang Wisnu Bathara duaning puncak ing arga Rikating carita kocap pelajaripun Raden Antasena.
Padha Basuki nggih pangestune Prabu sembah Utampanana iya. Karo Abimanyu inggih Kang Mas slamet wae pangestunipun Kang Mas Manggirarjo. Slamet rek ilceng dara syukur. Kaki lemu ya padha slamet. Ngatonipun Ndara Wilujeng. Dipakekke mah nyembur. Petruk ya do slamet nggih Wilujeng, Den.